HUT. Nah, hari ulang tahun kemerdekaan. Ngerti ora? Republik Indonesia yang ngerti ora HUT iki? Tulisan. Lho. Tegese kepanjangan dari HUT. Kepanjangan. HUT. Lah piye to? HUT ku. Ngerti ra? HUT iki apa? HUT tulisan. Tulisane piye? HUT. Nak diwaca? Nek diwaca HUT. Nak kepanjangane. HUT. angel bocah iki. Nek angel aja digarap. Maksudku ki ngejak omong awakmu ki repot. Repot titip. Ya maksud orang nganggo pertitipan kuwi. Piye to? Jan saya abot iki ngejak omong. Nah abot selehne kok bingung. Maksudku ki HUT kuwi apa ya? HUT. Kuwi kepanjangane. Lah iya. HUT kepanjangane apa? HUT. Tulisane. Oh, HUT. Nek diwaca HUT. Ngene lho, tegese HUT ki enek werdine artine. Hari ulang tahun kemerdekaan. Dene kowe iso. HUT ki apa? HUT. ya angel nek. Angel nek. Hari ulang tahun kemerdekaan. Hari ulang tahun kemerdekaan. Nah, HUT kuwi HUT. apa? Maksudku langsung jawaban HUT kowe ngerti ra? Hari ulang tahun kemerdekaan. Oh, kleru kowe. Lho, lah pripun? Nang ono sing ulang tahun hari. Lah. Ngene lho, Pak. Ya ngene piye? Dalang ora iso to, Pak. Bisa. Hari ulang tahun kemerdekaan itu disingkat HUT. Lah iya yen ngono sing ulang tahun hari dina iki. Lah iya, kok ora nganggo kembang apa kuwi nganggo lilin barang nganggo roti. Berarti hari ulang tahun dina iki. Sewu ayo Pak sambung Aja nesu. Oh sing ulang tahun ki negarane kok iso. Sing marai mumet ki awakmu lho. Mumet ngombe bodrek. Sak omong angel. Ngene. Ngatur. Hari ulang tahun yang ke-80 iki apa sing arep kok wenehke nang Kiai Mbulakjo? Sing arep kok wenehke apa? Omahe apa aku rene iki kowe ngenteni kok panitia kok. Maksudku iki ngene lho, awakmu teko kene terus ninggali apa? Lah ngono. Ninggali apa iki kok bengsine lumbumbuan. Piye to ki? Tegese desa Mbulakrejo ben maju piye? Nah, disurung. Ya. Ben ketok murung ngono. Ya dibong. Angel. Maksudku ben iso mabur ngono lho. Oh ya miber. Angel. Maksudku doa. Oh doa. Rodok nise nek perkara doa. Doa terbaik. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Lah apik. Wah, apik tenan iki. Urung muni ya. Urung to. Sido apa ora geting aku. Sido rada maju kono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Qala ta'ala bil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, tajwidnya tenanan Mas. Sadaqallah. Isine jero ki apa? Aku ra iso ngiseni. Al-Baqarah, Al-Imran, Al-Ikhlas, An-Nas apa piye? Modele kaya aku paling isine yo alkohol. Ayat 21. Ya ngatur nih, apa ngono iki 17-an sing meriah. Ya paling tidak. Puisi-puisi apa? Iso maca puisi iso. Iso. Iki temane kemerdekaan kita harus menyesuaikan. Oke, ayo. Apa ya ambune? Timbang dadak raup. Ngomong aja deh. Kaya ngono kok bojone kok gelem ngeloni. Ngene ya ambune sego pecel. Rawon. Kleru. Nah iki lho. Wah soto Mas. Bar mangan soto aku. Iki. Batang kiri. Entek piro ora weneh-weneh. Mangsamu. Pahlawanku diiringi lagune apa? Oh. Lagune pahlawanku. Syukur.